Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kegiatanku sore iki masak sayur terong. Sebarnya tak sepil nih bolo. Masak sayur terong. Oke. Bari kita sepil nih bolo. Masak sayur terong. Oke. Kita sepil nih. Masak sayur terong. Masak dhewe iki lho. Sayur terong. Iki bumbune iki. Lombok, brambang, bawang, oke. Terima kasih, engko wis mateng tak sepil.